Hai besti-bestiku, apa kabar kalian? Semoga sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke besti-besti, iki aku lagi ngumpul karo teman-teman SMA aku biyen ya. Isu-isu ngumpul besti. Iki karena enek tujuane mumpung podo longgare iki arep healing tipis-tipis gitu loh besti. Nah iki wis di perjalanan ya besti kuwi podo riwe biasalah besti. Emak-emak suwir gak kroso lek lulus SMA nih kuis 30 tahunan lebih gitu loh besti, tapi menjalin silaturahminya itu sebaik-baik saja. Oke besti, iki ben gak jenuh di jalan itu yo nyanyi barang ngono lo besti, karepe mengisi dengan menyanyi bersama karaoke gitu. Gak bosen ning barang gitu besti. Iki karepe iki arep menuju tempat wisata di Karanganyar iku lho besti. Apa iku jenenge Kemuning Sky Hill. Lah iki wis teko terus ning parkiran iku menyempatkan untuk makan bersama. Iki sakjane iki sarapan miras makan siang kok besti. Nggo bekel dhewe ya besti. Lah iki aku wis mulai ning jembatan kaca besti, padahal aku yo ndruwedeg lho, tapi yo piye neh. Ya wis ngono ae ya besti videoku. Dadah.